tau poso kowe. Kowe dikandani mbokmu ngeyel, tau mbok apuji to. Kawan, kamu ketawa. Gak tahu poso.
jagongan kok. Ngene ndi? Ora enak ngono ora. Kok jajan, kok jajan. Ora di dhuwit 75. 75. Kowe lali to. Ke Barno. Iya, cekok sik. Dolanan apa? Dolanan kulon. Kowe dingin rame lur ini nganti. Kopian kene. Oh, panti dulur kowe. Musuh. Ya kuyungnya apa ngono ya? Musuh ya apa? Musuh ya apa? Lah jenengan bingung kula meneh tambah. Lah iki aku teko malah mau bedheki. Lah piye? Kula dhewe bingung. Ini ngono mesti kena urine. Tumut. Heeh, nyokoti wae. Anu, mai. Lah tumut iki ya mangkat ya. Aja nesu wae kadang kok. Jan, iso ya. Anu ya ini mboten gadah duit ya. Duit aku kaki njuk anak. Kok loro wi. Mbok lho. Sampai nono. Jenengan. Kowe kira gelem ndak endak. Menungso ke derajatane dhuwur. Aduh. Ini lagi udah sholat. Wah, sholat nih, Bang. Kadang-kadang. Angker di rezeki oke lari sholat. Angker di langsung ke sambal. Ini siwangi-wangi siwarane Arno mulai jalu. Ora wangi-wangi piye. Ono kok ke rezeki ya kan. Nggih, negara rezeki. Siwangi-wangi dijugekne rezekine. Kene ngiri tak panganane ora kaya ngene ronggo ya. Ronggo kok pasar suwe. Iya, kaya pasar. Sing seneng kakak disamekke. Angker iki mlebu yo kasing seneng. Iya. Lah iki di situ Kang. Pacaran. Iya. Lah jenengan saya bertahan. Apa bertahan nih? Yen Mbak men. Awet kali aja. Lah iki. Adino. Adino. Ah, Iki 25. mangkok sesuk. Sesuk Kayak mangkok diko sesuk sesuk iki celuk ono sesuk tulane iki. 75. Wana rada gatel. Gawa ning ngono, Pak. Rogo niki dimene ndi? Golon ya. Rogo niki dimene ndi? Kepian. Ono yo dolanan, ono omahe. Dolanan apa nek? Lanan. Jenenge apa kae? Regane dolanan. Turangga Krido. Ronggo Krido. Apa sebut dulu? Tiwul kae apa bae? Tiwul. Tiwul sarip. Apa kae kok rene? Apa? Bocah keranjingan kabeh rene. Rene. Ora alasan. Mangane tandur kabeh. Anak-anak itu iki mangane damen iki ngopo? Jualanmu di resik. Masih dai sita-sita nyambut gawe. Tiwul apa kok larit? Arep di kon resik tak ono alasan nggo ngene. Rene rep. Sarip, rene. Iki ngopo ning kono? Apa jodak kowe? Nggih kira neng kowe. Ora sak jam gawe. Dandani iki. Dandani piye? Omahe digawe apa? Iki omah gawe piye? Ndang yo. Iki nah gawe ndi? Omahe ndi? Lembar Arno. Kowe ora melu nyandi? Iki gak melu. Iki sing kurang ketinggi iki. Yo. Kang ndi ya, Mbah? Kae kang ndi ya? Kowe kuwi. Kang ndi kae? Jagong kok ya. Wis, tak kalah. Yo nyegene apa turu? Oh, saya ora ngajar magrib. Ora iso to. Cok. Cok. Pandi. Pikir deh. Con iki. Ayo lho bulan ora arep. Ora dolanan itu wae. Ora oleh iki iso. Anak-anak kene iki ana sing lara ditambani. Anak-anak sing lara iki sing lara tambani sing lumayan deket kabeh.
Biasanya gancakan kurung. Pun. Apa nih pantun? Murah kabeh, pun. Ora duit sesuatu kabeh. Ini nanti sama ya. Gene sapa? Gene sapa? Krido. Ini sapa? Lah anakku dolanan nang kono ora oleh kok. Bener ya, Pak? Kene kuwi. Aja sing dikeki. Kene Parjo nangis mau. Derlolo. Ini yang dua. Wah, aku rono diceluk dodo kuwi lewat. Napa nggih? Yo. Iya, lebaran kene ning enek siji pantangane. Nek rong sak aja dolanan wong. Oh, sikilku buat ngekei. Ora tau poso kowe. Karepe dikandani mbokmu ngeyel. Tau mbok apuji to. Ketahuan. Kamu ketahuan. Gak tahu poso. Boke diapusian. Apa meneh wong liya? Ini sing lairke kowe iki aja tau mbok apuji. Bisa jadi semoga bisa apa pulang ini. Ya. Ya. Kurang lagi. Kalian temuran loh. Dapat lagi ini aku cepet loh. Sampai cepet lah kanjane lho. Kayak. Ini celuk apa belum bawa ke tengah sih. Totoan apa sih? Tak kaki. Seneng reco. Sama saya wong tuane bancai. Dilumpuke anak-anakmu kae. Dibengke, dilumpuke linggo. Guyah. Arene sik sangkepe makmu ya. Senane sik, Mbak. Ada iki senane. Kuwi iki gorok kok. Iya. Wah, kowe ora tau melu nyandi. Dek iki. Dicek apa neh? Raine damel. Rai apa? Rai iki adek. Rai wajah. Anu, iki awitan apa? Rai to. Rai. Dene ora melu ora? Derek terus Ora. Arep nyandi. Ya dilumpuke tengah kabeh diceluk, kurang gayeng. Nggih. Ora ngadem akrep aja entuk jomune. Nggih. Kabeh iki didan iki sing kene. Reket-reket kuwi, sengkuni-sengkuni dilebok kabeh. Oke, nek kene, oke sengkunine dilebok kabeh ben. Nggih. Sing mendem ya jam sisa. Petijan ana. Barang yo Pak Jaran. Lah ngopo? Lah ngopo? Pak iki gue dicek iki. Wedi karo kowe kabaru manuk. Duduk ya, Adi, wong wedok neh. Ana duduk. Duduk. Gimana sih? Ya, kayak no dhewe. Sampai sak. Ambumu mandok kayaknya mesti. Kak, tapuk tanggemu duduk. Apa? Ayo kowe nek tengah kok. Alah, lah kok iki arep mbok ganti seni-seni neh.